satu guys, terus merapat guys. Sopo kayak, wuh Yusril. Wedian, Yusril kondekturik. Loh, jare kon bareng kowe cok, gatel iki. Iki guys, aku arep bareng iki wae ketok ya. Timbangane kok mulih kawanan kesoren mending bareng iki ae rada cepet lah. Oh, apa Mas? Ada kali ada jalan. Siapa ini? Yusril Issa Mahendra. Yusril Javier iki. Apa ya penumpangnya? Wah, saiki ono iki ne. Iki ternyata hiasan. Mantap Yusril guys, leker. Burimu siapa? Fajri mlaku ora? Aku ngamu sih. Ora. Ya wes sampe percaya wes. Awas mlaku ya. Ora mlaku. Iya iya iya. Terus iya wes sampe lu iki wes. Aja lali yo, arep Pak Tori didukung semangate. Oh oke oke oke. Oke. Pak aku mulai sih ya. Oke. Aku matur suwun. Sehat-sehat ya, Pak. Iya iya. Oke. Eh Pak, bagus. Suwe ra ketemu. Ayo. Yo, dal. Solo Surabaya. Ayo, pasang gue nih. Oke. Nggih kula teng wingking kedap. Nggih tilem mawon teng wingking. Kula nggih medhun ati. Lho, pundi? Oh, namung caket. Nggih. Marcelo. Marcelo kok Marcelo? Marcelo ki sapa? Ki cok ngawur iki. Yusril, Yusril. Fajri ra mlaku tenan to? Oh, rasio ini kan kanu paling apik trak. Oh, ya wis. Nasiatornya jeblos. Walah. Oh, nah, terus kok? Ramah. Enggak ada. Mau papa tuh. Mau papa tuh sesuk nama aku, Pak. Oh, iso. Aku ini bejo. Bejone piye? Itu. Sik nyapu duit sik lur pun nek bayar. Balingane ya. Hah? Ana perbalingane ngapi. Perbalingane kae ono ah ngarepe dhewe pancok. Iki metu terme Amadion guys iki guys. Nah. Nyatane tok 5 gitu. Metu terminal Amadion. Rai kiri. Ana paten paten secara paten. Ayu. Ngawur. Nah. Solo. Solo. Pira Solo pira? Ah, pas. Duitku 50. Engko tambah meneh gampang. Iya toh? Bensoe akeh. Duh. Lagi nyawi. Asem. Nyawi jadinya. Ada nek bumel wani aku. Oh, jek oleh kleo bibit. Iya bener. Ono wae. Wis putrane Pak Bambang iki. Iya, wong e putrane Pak Bambang iki. Ora sapi murah. Pinten, Pak? 20.000. Mosok, Pak? Ya jarene lho. Oh, mergo kena virus. Mantap.
Ora mau 55 kok. Kok 53? 53 kan 55. Oh, 55 apa 53 ya? 55. Oh, 53. Cek lili kan 53. Nah, nggih. Ki wau kondekture si AK mau ki. Nggih. Nggih, 55. Nggih, 55 Pak, nggih. Tutupi mana mana ganti. Guys, untuk Cleo nih, mantap, cus. Gue sanggup kerjaan Anda dapat Cleo. Ibu yang mau turun jiwa. Kincang. Ini nunggu yudewi bu. Siapa? Ngapa? Kayaknya kan berhasil jadi orang orang dindeki. Telepon aku mau muring-muring. Woy ngapa muring-muring dengan aku rasa ngapa aku muring-muring. Woy pokok nganti kalau ngeblong aku asal tak pake woy. Woy nyegateng di suwi ini, woy di aku laro rapal lah. Rapal kan sedayu menurut ke Sapa supere pas kuwi? Aku sing mlaku mbek arek anu. Mbek sawan. Oh. Hitam manis po? Hah? Wong hitam manis. Hitam manis opo? Lho, iki kira takon malah tipe itu. Opo pesut to? Takon lho ngono ya. Mas metal iki arane apa? Mas kaplong ono. Ono Mas kaplong. Barang wis tekan dene tek mandek. Si Mas kaplong iki tak tuding, kalau kaplong. Lho. Iku yo ro, kono pangis iki mboten kaplong. Ngomong-ngomong, aku ngomong, aku ngomong, apa? Nah, aku takon Ringga wing. Terus? Ya tak kira Ringga mlaku. Heeh. Ora mlaku, alhamdulillah tak melu kuwi wae aku. Kan ben wis tau bareng Ringga. Kenapa? Benah. Wong kan lucu. Padha kaya kowe. Lucu Ringga. Ngomong ae lho. Lho, justru kuwi lucune kok. Ayo masuk iki. Dolan wae. Mau isuk tekone jam 4. Bumel. Ikut bumel jam 4 pagi sampai. Terus ngobrol-ngobrol. Iya ora turu, Mas. Ya belum. Ya turu nang bis. Saka Jogja sampai Madiun turu tok aku. Ora kan yo. Ora bengi kok. Ora. Bis. Apa? Kayak nah, acara YouTube lo. Ngopo? Dari base untuk base. Bener bener. Memang lu bisa coba. Oke, next time. Gua tak mendengar.